Wah, Mbah Sum iki rame kelarisan. Pelanggan-pelanggan banyak. Pak Usman. Mbah Sum pelanggan banyak pagi-pagi ngeri ngene tuku Pajero iki kok suwe-suwe. Mbah. Nek omah mobil apa, Mbah? Mbah Sum. Nek omah mobil apa Fortuner? Fortuner ada, Pajero ada. Kol Deso ada. Lambinnya kok pramugari. Batian. Harga outfitnya berapa? Oh, 30 juta. Iki kalau yang beli orangnya agak ganteng-ganteng ini mesem-mesem. Kalau yang beli Lukius, wah banyak kudu ngamuk. Buatkan kopi dulu. Bayaran, Bang. Wis esuk wis sak meneh dhuite. Mulih. Iki kok kepo. Ngene kon ra tuku Pajero tiap bulan iki. Ya Allah, boleh kemana kerusan ini, Pak Dino? Nggak usah, 500 kayak Cino, di jalur balik. Terus mulai, mulai. 500 juta ini. Masa aku berbodoh, minta maaf, minta lagi. Masya Allah, ini kayak anak semua tuh. Gak penting aku. Masya Allah, Pak. Jadi, saya... Kesel, Mbak. Kesel, mau nganu masaknya jam berapa mulai nih? Masya Allah, pintu. Masa jam berapa mulai? Pura-pura didelok banyune. Banyu lagi diurem ke kompornya kok. Tahu wis tahu. Oke, ger. Arep goyak ora keto, ora bisa nambani yo kali. Lu aku malah digunting mripatku lho. Anupun ya. Ngene kon goreng dhewe iki piye iki bakule iki wah dan nah sapa kakan rewel topi cu lho kok malah sing tua dhisik iku oh sing nom-noman nyekarate iki oles mbase se oh sing nom ora malah ngawiti malah sing tua se. Berarti sing nom gak kadusane. Heeh. Masyaallah, ya Allah. Sakmene kon pindho. Kangkung lho, Mas. Yo. Meneng dikeki kuah. Iki sayur piye, Mas? Raden Mas Topi itu wis dilayani urung? Ya udah ta. Iki wong iki ribut tet mau. Ya apa, Mas? Kamu doyan pecel permen? Siap. Makan pecel juga? Siap. Bungkus 3 itu dimakan sendiri sampai sore nanti? Siap, tidak. Pecel lele kah? Pecel lele kah? Pecel apa? Siap. Kok makan santap-santap itu? Wes pokoke sing tenang, Mbah. Mak wes, Mak. Engko nek aku sukses, Mbah, dadi YouTuber, engko sama tak tokoke Mio. Mio sedap. Mio sedap goreng apa Mio sedap kuah? Eh? Mas, makane
Malah bayaran meneh. Ojo utang lho, Mbah. Nah. Ya ne loro, bisa anak piye-piye mau le. Yo, kemana loro. Duit ora kowe? Ngitung terus enggak duit. Siji. Lima mbek apa tang? Tempe. Gimana, Mbah? Walah. Bodho-bodho kok bayaran meneh. Ngene iki suasana lebaran mbok digratiske apa piye? Ngono, gak karep piye. Lho lah. Aku nganu, Mbah. Tempe siji. Payek loro. Telur dadar. Teh hangat. Telur siji, tempe siji. Gorengan loro. Apa kae lho? Payek loro. Piro? Yo wis. Kuwi dibayar aja, Dik. Makasih ya. Lah rokok siji. Oh, rokok sing mbayar. Iki aja Kakak mbek sampean piye rokok siji? Sampean. Rokok siji. Dadi sesuk 1000 le. Oh, sesuk 1000. Tumben sesuk 1000. Enak eneng Jawa sekali mangan. 5000 wis wareg ta, 9000 sudah kenyang tempatnya Mbah Sum ya, Mbah. Biasane sesuk 500 mesti ono.